Ayo kok. Aku. Ya ya. Jiwotok sing mah. Mesti meri giyeting kowe. Ning kene. Adegannya Tak tunjuk nang kok. Enehi enehi ke puncak gunung. Oh, bisa julan. Aku mang ambok-ambok. Buri rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong ketek. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah la quwata wa la quwata illa billah. Mak Cange Yulimbo. Inggih. Kaya kula niku jembleng serendeng gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel Nggih. biarpun sekupnya di kelurahan, Nggih. tapi kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Kula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bujel tahun hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan Nggih. ning pun kados wonten ing kita, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhoke. Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyai-piyai ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun mah kempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata trusilaning piyai Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan, tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Dipun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan apa supe to Mas kalih kula? Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir pantai niku. Menawi mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, yai kok si awet enom kaya Nggih. ngene to. Malah tuwek mbiyen kali saniki lho. Wah, sampeyan ketoke junjung bosok bareng anu terus diceblokke. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yai kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling Yai kathah. Mengke nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan Yai sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Karuane leh genah ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito iki lenggah. Biyen pedhok ning Kalimantan apa ora kelingan apa? sapa? Beliaunya ini lho, Pak Majito ya? Pak Marjito. Ndi? Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Pak. Loh, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya ndalang ya bakul tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas. Kula niku niku Sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah masyarakat. hebat ya. Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mu sapa? Contonge sapa? Pangapunten Mbah Lurah, Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah Mbah Wahyu, pancen kula umbar mawon wis ben kisinan lho. Jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen. Iya.
Piye Mas Ludung? Ya ngene ae. Loh, kok ngene piye to? Lah iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jalera. Oh ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora ngawur ya. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Oh, Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih. Ya. Yo gini kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober. Sumpah Pemuda. Gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan 21 April. RA Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah no. 2 Mei. Pendidikan Nasional. Apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pake. Kuwi yen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing. Wong tua ki ya pahlawan. Wah, Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Bisa ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelas nih, Mas. Bisa ora kowe? Mboten saged. Bisa ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokok sing ra iso kudu manggon guri. Nah, Nggih, Mas. iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluduk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan iso, ora, baik. ya Ora ora. ya ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok nang guri. ngarep sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu ki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso? lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Mburi. Lah iya wis to. Terus Jadi ora iso ning mburi kok iso. tambah rungokne kowe iki apa? Lho, lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku ya ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Rasane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahlawan Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. Nek enek sing mastani jutawan. Jutawan, lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan budaya ki budaya wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iki iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Mbak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. lah wong lanang gawe apa? Lah. Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekone iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Ji. Wayan ki. Ya lah. Tadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Iki lek rang iki lho, penonton Aku- wayangan iki dicepaki gazebo iki lek rang Mbujel iki rang iki. Loh ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Mungkin no. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Lho, iki pengunjunge yo ngene iki pengunjunge. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi wisata. Iya, aku seneng aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil ing Nggih. dalem menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Tur sing dono rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Allah. Subhanahu wa taala. Syukur ki penting, Mas. Eh? Syukur itu penting.
Karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah lho. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Neng Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet gitu. Iki Angge. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Gen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lainnya. Hmm. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, Hmm. ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya, wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong Wong wedok. wedok, wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, Heeh. kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki koyo ngono. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih, Kuwi wah. paling tidak harus ono penyaringan, Ah. sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Loh, lah nyapa dadak Loh, sosial. nganti ono batasan waktu kok. Nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa? Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bro obat nabit ki maksudmu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyan raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok Wong iso. nesunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Lah, kowe tau tumon. Terus ditang ngono. Rambinggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya, Le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek trimo Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isuk ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih, Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, amin, Paringi amin ya kathah rabbal rezeki. Amin. alamin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Piyayi Bujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak duduhi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Ning ning kene to nyapa to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa Pak jenenge? Sopan, Pak Marsito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Mboten, mboten. Niki lho, Oke, niki lho, niki lho, niki lho, niki lho, niki lho, niki lho. Oh dipindahi Ah, niki. satu. Oh, nggih menika. Ki bokong menika. Hei, asmane Pak Iki lho neng anu Ning gone epek epek ning epek, Ah, epek timbangkel. ah, Oh, diwaca nggih. to. Pak Parsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Parsito. pripun, pripun. Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Ah, nggih, nggih. Ngomong syukur loh. Ah, syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone ngen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak, Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu. Ya. Saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Ah, Nggih cagake Cagake. keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi kowe. Kita ki Tak ayu- omongi. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Oke. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye piye? Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki non saya kurang syukur. Contone Tak omongi.
Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sik Terus? disemir abang. Ya ora? Nggih, Ya ora? nggih. Mripat wis blalak-blalak. Ah, Sik ya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Agene bojomu ya mbok paringi lensa iki ya nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lah kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki. Ayo delok-delok. Ya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih luar negeri Pripun? nggih lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhire Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener-bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Ah, nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh, nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ini. Saiki mu irunge kok lowo. Kudune yang silikon ki lambange Nah, to. kuwi ora bangir malah ndledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah kedaden nek Salah kuwi. kedaden Ah, kurang nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh. Ya ora. Nggih, nggih. Wong ayu ki malah kurang syukur. Ah, nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi, Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, iso main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomong iku bisa nglakoni lho. Iya ya, Tenanan lho. iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi penjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lengkap disekseni. Ah, Iya, iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup, jagung bakaran. tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung dhewe. mbok tekoni mbok Ah sing tapuk. mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan, kagungan garwa. Gedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbah Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyambut aja aja. Bulurah kita Lho, bulurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bulurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi aja aja. Loh. Teko bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu ayu ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Iya, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarene tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi lho iso. Iya. Kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki swirane. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah. Dan Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. lho kuwi langsung Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ra apa. Ngono kae. Remangsamu. Kowe ora paham kok cemu sak pira, Mas? Coba. Kembang iso mboten. Iso. Nyuwun pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan kaya wong nyigar keramik. Ayo. Saged. Iso. Lan, Iso. ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Mbak, Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Apunten Pak Parjito. Ah, nggih, nggih nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kako, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering. niki Suguhane niki mawon nggawa dhewe. roti kering kone Niki nggawa dhewe. Masyaallah.
Pancen bengi iki tanggapane borongan. Lah irit ya. Anggih. Coba Mas, coba Mas. Cene sak penu Mas. Pancen dalang kentir iku benten kok. Beda. Wong enak kulino minceng. Lah karo untuk kok ning Kalimantan Ambon. Rei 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 rari rari rei rari rari rai ra ira rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo. Rei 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 Seneng iki. rari rari rei rari rari ra rai ra rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati ku. jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni yo. Terus kok meneng ae. Tak idoni yo. Lah wong wis nembang lho. Lah nggih jarene mau iso nembang. Mas Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene lak sangkit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho, kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki Ya, piye? ya, piye aku piye? Kowe engko tak ijolne sitok ning kono lho kowe engko. Malah Aku piye? napase metu. Napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musik oke lah yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. satu. Rei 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 rari rari rei rari rari rai rai rari rai rai koclok masuk. Lah nyapa malah mbok abab iki yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re dire ati ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Loh, kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Nah, Ngono lho. soal Iya, Mas. Aja male budek musisi ya. mulai eling. Bengok, napase metu Ya, bengok. ya. Nggih. Rei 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 reri reri rei. Oi! Rari rari rai rari rai. Oh! Rari rari rai. Oh! Rei rei. Oh! Ngangkrek tenan nek ngisin-ngisini Pancen angel kok Sing angel angel. niku lho Mas Parjito, niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki jo ngisi-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan, Ah. Sumatera, menjajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono Lah lah. niki lho sing ngomong niku kon bengok pangah bengok rasah. Nyapa sebabe laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ono kuwi. Nek wis aku rei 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 terus sampean rari rari rai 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 rari rari rai ngono lho. Ya. Aku reri reri re sampean rari rari ra. Rari rari. Engko. Nanti ora saiki. Engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Musik, yuk musik. Rei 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 reri reri rei Ora tau bener. rari rari ra rai ra rari rari ra masuk duduk masuk rei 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 reri reri rei masuk rari rari ra rai ra rari rari ra ya nggak punya mas duduk sudah dia musik nah, rei rei terus
Terus lehmu muni kapan? Jare engko Saiki. ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomongi Breset. angel. Kowe kena dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, lho kok iya. iso. Ayo, Awas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelo lale terbangi. Tak deh tak deh tak deh tak. Apa? Napa? Enak nggih lambemu apik. Saya itu gawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Itu lare-lare. Mas. Magadir. Mas, mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho. Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya, lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya, kaya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah nyapa dilenggane wong iso linggo dhewe. Kok masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya ki kono piyai sepuh. Seru lek tuwek enom ora nrudus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo dalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur ben dipangku penak ngono lho. Pura iki bangku iki. Ojak omong-omongan kok iso suwe. Sing serius. Nah, serius Mas. Ah, sing serius ngono. Nggih Pak Pasito. Iya. Pak Pasito. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah ya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin Matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Matur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. jangan seneni, Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong wis syair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir nah lah aku dadak-dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa risiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah, Rezekine berkah barokah. masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niku. Matur nuwun sedaya para perangkat. Sudah berangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat. Stop. Ki alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat. Cah, ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Aduh. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getiak dilak batukmu. Iso. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mesani budaya, mersani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa.
Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padalang ingkang sampun gelar wayang Piyayine sepuh sregep sembayang. tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang nglakoni. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iki lho Lah, songo lho. songo. Ayo. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. Yu kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Dok. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Katu, Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Ini, Dok, karo Mas Kutuk, Dok. Coba. Jan tak golekne sing apik. Kene, Malah kene. kaya pegawene Bang Mekar nih dandelamu. Ini aku. Wes, sampean karo aku, Dok. Sini, Dok. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur disa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sistem positif, sistem negatif. Nggih. Men kalau plus Betul. tak delok anu cop-cop. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Jodohmu iki cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Iya. biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok. Biyen ketok apa, saiki ketok apa. Bojomu apik bakal tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakal kacang bandar ta iki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku melayu kok. Lho, bojoku ya hobine melayu, benisuk. Melayu Sehat. olahraga, Loh, Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Enggak sayang, enggak Lah sayang. ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing ngono lho. Rumangsamu pepene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ngene ya, Dok. Ya. Dudu awak. Lali lho tak lali. Iya. Ini, Tempat kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Taman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek jejer aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas gitu. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Cik? Sama lek tresno to karo aku. Nggih. Iki umpamane ya, Mas. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top terus ya, Mas. Engko lek anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Tutupmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean. Umpama awakmu pring aku dadi bajing.
Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning iso tak krowoki. Ada sing tak Apa nek dadi prank gundulmu iki? Kok lek dadi prank aku dadi gendrone. Wes. Ora indah. Pangga indah Apa awake enek dhewe wong ya dadi prank sayangku kucung cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi apane Oh, sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi apane sayang? Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lho gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumbani terus Iya, ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan yo pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku enggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak bles. Bles, Wes gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak Oh, ngeses gak belas. ngeses belas. Wes langsung Buntet ya, bongko, Mas. buntet bongko. Bongko. Sayangku, Apa nih, Dik? cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas apik, ya. apik, apik. Umpama aku Apik, dadi apik. sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Heeh. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to Mas. Aku yo ndek sikil Mas. Apa? Aku mau aku dadi sepatu Mas. Sampean mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Kalor ngidur wong loro ting selenting gitu. nek mambu selentang senene oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas. Coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Ae lho, nyapa tok nglirik kono ae lho Mas. C, Mas. Mas. Kene. Oh alah. Kumihiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Ya, ben. Iya. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning isor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit entok. Dek Prigel. Iya sayang. Prigel. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Romantis Iya. ya, Mas. Dek Prigel. Iya sayang. Mas Kridik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya mesti. Kumihiligea merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyapa tau jenenge. Merah dirigea kumihiligea miligea. Apa nih masuk cilik? Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Ayo oke. Aku. Ya. Juwotos iki mah. Mesti meri giting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak piye? tuwunyu nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegane Romantis nek padha nome padha tuweke iki kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye Mas? G.
Kamu dari sana, slow motion. Iki sapa iki wedok. Loh, aku paling tak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjay Dut, Berarti Janjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo? Hani. Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho bapakmu, mbakmu jenenge Hani to? Hani ki sayang, apik. Mary. Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to? Sing Yo, apik sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Oh, ayu. Set. Sama narap nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dek kok iso tak Wah, nyapo. Kok marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu gak patek peka lho, Mas. Ki, Mas. Lagumu apa mau? Aku paling tak apa dek, Dek? Kumheli ki ya. Gemer ya, harus ya. Dan iso Sama bahasa, yo India. malah bisa bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Ari gemer ya, tapi Tum. gemer ya, Ari. No. Malah kayak kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jan. Lah kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi ke puncak gunung tinggi. Naik Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Oh ya kana ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora sah meri, Dik. Gak meri aku, Mas. Ben jajal. Ning ndi aku? Aku ning ndi? Surpring. Jeneng kono dak. Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil mi kehi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis gua rono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buak terus golek iki gitu. Lho ora ngono boleh lah. kok iso. Ding ketak Tung tak ludah, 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 tung tak ludah. Yo, Wil, tak. vokale kono. Tak. Vokale. Wil. Eh, sewengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Wil. Anu njaluk disogok. Mas, iki pengibot iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan kan. Ngono. Adik, nggih. Ha nggih rada budal. Tak dulu dah. Dam, ayo. Ayo, Ndang e. Ayo, Dik. Nah, Asik. Oh. Yo. Sepite tempo. Wil. Cepet no, Mas. Cepet no ngene lho Mas Santat. Ngene. Mas, ngene lho Mas. Ini terus. Ngene Mas. ayo. Omko hamido curalo. Amko hamido curalo. Amko hamido curalo. Amko hamido curalo. Olinari, olinari.
Oh, oh, juralo. ludah, tungtak, ludah, tungtak, Ini wae ya. Ini wae ya. Enak. Apik ki. Piye. Kok gak Piye. Wes aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Tak Mas? kayak muni ya. Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG-ne metu. regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe ki yo ngono. Aku kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Gawe isi staples bar Dek Prigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Kon pelok wae. Ya. Pelok wae. Kene. Eh. Pelok. Bojomu tetep diladeni Kene, kok. Yok. Tulungi to Mas romantis. Kowe iki jan gumul. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Rusak. Yo ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu kowe. Awas, gawe iki ya, Mas. Oke. Coba. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Ya, Terima kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Ya. Kamu tak duduk. Terno. Alah liku kita kudu diterne ora. Terno takku terno. Aku gak iso ngeter dhewe. Diajeng Prigel. Coba rene. Ah, ya. Diajeng Prigel. Serempet iki. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendok rono ki kok, Sok? Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondro ning kedaton ya, Dik. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye anggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk. Iya. Nah, ini. Sudah. Tuk. Sik, Mas. Rada metaraman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok iki. Sik. Piye, Mas? Aku manglo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token to, Mas. Ayo. Loh, Kono ayo kepiye to? ayo ning Kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk, Mas. Duduk. Jajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Jajeng Mary. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Ya Kenopraan diderekke. ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kondo bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tuntang tak. Ayo jangan tuntang. Tak. Ya. Nang ngono ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Ruduk? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendangi rada senimpen kok. Sampeyan gundulmu. Bangsane. Hei, Mas Par. Mas Parsito. Pripun Mas? Iki lak Titik. wau nduk Prigel pun Nggih. jumlah kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Mula kula ngampil ingkang penjan. Derek pun Toh. niki Nyumanggaken panjenengan milih Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. wonten. Oh, nek Mas Parsito ki bebas kok. Bebas, Gini, merdeka gini. nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal.
sing gawan kula saking Kiri iki ora apa-apa. kiri Nganjuk. Iki. Oh, iya, Iki. Sama sik Ya, menika nggih gawan kula. Niki. Ha nggih. Oh, jane gawane yo akeh men to. Kene Cahayu. Awi njaluk gandeng. Mana mikmu? Kene Cahayu. Aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh ki oke, lek kuwi mau wis. Oh, alah, kayak codot. Ayo cocok. Tapi mau aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Wong ngono to. Ayu tur modot Tak kira atine. codot. Kowe krungu piye? Codot. Berarti ya krungu tenan. Berarti ya tengen. Tengen. Jadi krungu. Kene coba. Pun iki Nggih, pun nggih. bawa sisa ning sampean. Sugeng dalu Bali membacane. Nggih, sugeng dalu. Iya. Ngono lho. Kenalan sik no. Lah kula kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jenengmu endah. Endah. Salah WA kan. Sapa asamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah. Yo. Endah sing sing- Sapa? Endah. Endah ki oh yes, duduk iki. Sapa? Rere Pak Sito. Endah wong sidene didik barang mbok telu. Re, Dalem. sehat ya? Alhamdulillah Ya, sehat. wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwancine jenengan bebas untuk memberi hiburan sedaya para penonton. Iya no, iya. Sapa lagune? Aku mesti dodol korden bareng to. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang slambune mbokku Ngawur. tak bedhot. Iki style bocah saiki iki saangger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean. Pripun? Daging sambirne kene. Kene Terbang. dikai, tengah kai, mburi kai koyo pemean. Lah yo ora beda. Pakai anu campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi Jobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae, Pak De. Oh Pak D, wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Timbang Pak D ya belum ngelik. Keakraban oh nggih. Anu Pak De C Pak De. C. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kaya ning stasiun Kediri lho. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dek Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Siapa? Oh yo gleno pasangan sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, enggak Bu. Wah, gini. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Iya. Iki cara panganan ngono lento. Jadi cara panganan ngono lento. Lento. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Saka kacang tulu. Iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadah tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho, Pak. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah oleh. Kok malah Lagi Wis ben dirasakne Mas Kluthuk. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah yo luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabda sam. Tapi ra apa-apa. Apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul enek iki alhamdulillah wis. Sebabe Mas. Ra udan ini iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk to iki akhire. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki. Mah. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur. Ya nih, Cok.
Mbah Lurah gro-gro kuwi. Alah Mas ya mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Iya, lho. iya, Kene iya. lho Mas ayo Mas. Sampan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kantil lho Mas iki. Aja duwe kembang kandil. Iki kembang bojo iki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu. Masuk kabeh. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Ya anu biyen kita elek saiki menemen ngono dadi Kene ya, Dik. lah nggih kaos tangan Nggih, bareng Mas. nggih kaos tangan bareng saya. Kos tangan matamu tak kurite ireng kok iso. Kok kos tangan piye? Bangsane. Ayo, Tenang. Iki wis tak blonyoi kunir barang lho Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Ndek iki lho iki. Aku kae mau kaya apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki gegere kok metu nomere to. Rumah sampanan kodok no kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi. Yen aku Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong loro mengok aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi omong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu ya cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya ketek. Lah kuwi ya ketek lanang kuwi. Iya, iya. Bangsane. Sayang. Aku mangko mbok ambung. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibalekke. Ora kayaan ngono kuwi. Bangsane. Balekke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong ketek. Bangsane. ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik, Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah hamid nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gane kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mok kosok. Ngene sing apik dijelin ndase piye? Aja. Masyaallah. Boleh. Yen aku kangen Lah ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Tak los-los. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min Jono min ya sih. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian lho Mas. Perhatian mbok gendong iki ku ketatap ngene amu iki lho. Grenjel ngene. Wis tak cepot ki lho Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho Mas iki kok iso. Aja mbok sepot wingi ngono kok iso. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuh atiku yo lara Iki Mas. latine kene iki atine kene. Lara atiku. Tak sayang. Sik tak balik niki lho nyocok cangkemku nggo. Oh, malah tak jrongkrokne tenan iku malah. modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan sinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan. Dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki Belan ono to Mas. ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibelani ngono yo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku pelep-pelep jebol nang kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Iku ojo to Mas. Sarono, Dok, sarono. Sarono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kok. Apa Lho kono lho wis. kowe ra krasa Sampai ada nyanyi ya. dapatin Aduh, sik. sepengen Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. Dan masyaallah. Iki mimik nggone Aa. Otakmu kaya lho. matur Mimik. Alhamdulillah. Ya lho Mas ke diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku haus. Men aku ya.
Penjuru jeding ngono ta mbene. Wis nasi yo sio. Waduh, kanu Dik. Apalagi sayang? Cuk. Keringetmu kasihan aku. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho. Perhatian koyo ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mau dilapi. Bener rambutku dhewe, rambutku tanggonmu Mas. Siki serbet ini iki, Jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iya nduk wayang. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yus. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Yuk Kang, sikat sak jiose. Apa ki campur sari jenenge? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Wis jase kono. Kae budhe kae diantar Aku tak sana. mulai. Ya udah wis arep. Dodok rono lho. Ya, lewat pinggir engko lewat ngarep tekan Satpol PP. Aku dhewe digaruk diculne neh kok. Colne wis rada ketuwek. Colne rada nom ya diopehni dhewe. Ya. Mas Marsito, Tripun. cektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono kula kalian Mas Nur namung nempel wonten pagelaran. Nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Nggih kedah ngaten. Nggih, Nggih. Niki Menika kula nggih beto presiden kula Nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. sama sih. Satu persatu. Dua ya kene. Dua. Nah, dua ndak apa-apa, dua. Iya, iya. Nah, Ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, kersane? Mas Dito. Ah. Mas Dito. Ya, oh, bon kene iki. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh. Iya. Iya. Nami kula Matrika Risandri Artania. Jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10. Kelas 10 iki berarti Kelas SMA ya. satu Kelas 1 SMA. SMA. Ya. Sekolah ning tidak Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman, asmane sapa? Kok mencap. Kita awakmu sok belek tuwek gualak kowe. Sabar dong. Namamu siapa? Kak? Happy Surya Octavia. Wah, mbok meneng to. Iki tekon nang ngene. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh, padha kelas 1 SMA. Iya, sak sekolahan. Beda. Oh, beda sekolahan. Ya. Wis bebas. Sampean berdua pe nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing Pakde, aku nih Pakde nggih. Tak tekok riyen. Aku mau ndak cayu. Itu sih melihat. Oh ya. Pakde. Bentang asmara. Diisi kita 9 nyamut di sini ya. Dek, kita 9 lintang asmara nduk. Oh, lintang kitir. Lintang asmara. Lintang asmara. Tuh, duet nih, Nduk. Nggih, duit malih. Duet gitu. Duet iki nyanyi wong loro lho, duet. Apa duet ki sing dipangan ning lat biru kae. Duet. Duet iki sak mangkok 500. Dawet. Dawet ki pakai renang kae. Kayak cawet. Mas, style pun style. Nah, Alhamdulillah. Terima kasih. Dok, asmamu sapa, Dok? Kula Ica. Alhamdulillah. Nggih. Tasik lenggahno bangku pawiatan. Sisi SMA Ah, kabeh. ya wis sukses. Nggih, SMA